jasuman wong desa pinggiran otan. Jasuman senenge wirawiri nerek nang tengah otan. Jasuman weleh jasuman Jawa Sumatera Medan. Jasuman ora rabi-rabi, malah itu jabatan jadi panglatu panglima lajang tuwe. Menane karo Parwati paras wanita cantik. Angen-angene ora kesampean. Jasuman weleh jasuman Jawa Sumatera Medan. Jasuman weleh jasuman Jawa Sumatera Medan. Jasuman weleh jasuman Jawa Sumatera Medan. Padha sedulur-sedulur kula ya dina iki kula arep metuki sedulur ning saka Jawa. Dulur kula ning jenenge Warok, Ngren. Ya panjenengan Warok iki ya urung petuk ambek kula niki. Kula Mbah Jasuman ya arep metuki si Warok seketi. Tapi kula muter-muter nang ngoten iki mbok menawa iso petuk ngono nggih ya. Coba kita berinin dhisik yuk. Apa kameramen iki saudara-saudara para sedulur, aku iki ambek kameramen iki kula ambek kameramen. Rencanane niku arek petuk ambek Warok seketi. Nah, jadi Warok seketi iki ya kan dari saka Jawa ya kita hormatilah para dulur-dulur. Wong saka Jawa tak rene kok sebagai tamu kita iku ora gelem metuki. Ya mbok menawa engko petuk iku bisa jadi persahabatan sing rahat ngono. Ya para netizen, ya aku ora nyapa para netizen iki ambek para sedulur-dulur yang nonton video iki ya. Nah iki Mbah Jasuman iki wis masuk video iki wis rasane kok ketoke iku kaya wis hebat masuke wis weruh dunia luar. Ya untuk para netizen, darling I love you. Darling I love you. Yang orang yang sangat kusayangi, ku cinta padamu. Ya para dulur. Jadi semoga iki doake para netizen. Kula niki Mbah Jasuman iso petuk karo apa ku mau kameramen? Karo Mbah Seketi ya. Kameramen aja isin-isin ngomong ae. Iki kameramen iki wedon iki. Jadi enggak apa-apa iki para sedulur. Yang iso bantu cucu kula iki dhek iso bantu alhamdulillah. Karena ya awal kata iku awal mulai iku kula iki gawe video ya karena cucu kula iku ngongkon wis mbah gawe video wae Mbah menek persahabatan. Aja kerjane nang otan-otan ae. Ya kok iwak. Ngedol nang perkampungan nang desa Bali wis mangan santai-santai mbok kreatif ngono. Ya alhamdulillah entuk saran saka cucu mau. Coba kula ora rene iki apa iso petok apa ya yuk kita rono dhisik mana tahu para netizen kok bisa nganu. Tunggu para sedulur mbok menawa kula niki mlaku-mlaku nang ngoten niki petuk Warok seketi ya. Ya. Awake kula iki memang ya rencana niku arep petuk Warok supaya bisa bantu nang padepokan ngono, sedulur. Padepokane Mas Karyo. Jadi iki para sedulur, wah iki kok kita anu iki, ya. Yo ngene ta. Ngono mana tahu kok, mbok menawa iso petuk ambek Warok ya. Yo nek memang
Dasuman iki iso petok ndek para saketi ya alhamdulillah para sedulur. Ya, semoga iso petuk lah iki para sedulur. Oh, para sedulur iki mondokane iki. Mbah Jasuman iki wis muter-muter iki ketok nang perhutanan isang iki kok ora nek tanda-tanda warok saketi ya. Awak iki ya Mbah Jasuman iki ora metu iku ora ro dek iku tinggale nandi. Wong kabar nang Padepokan wingi entuk informasine warok saketi ora ana nang Padepokan. Apa dek iku dolan-dolan nang dulur lain ya. Kula ya memang rencana niku ora petuk warok saketi iki ya untuk mbok menawa iku ya iku mau sedulur bisa menjalin persaudaraan yang lebih erat lagi begitu. Yuk kameramen coba rene yuk kita rone yuk. Ya mbok menawa nang kene iki bisa petuk engko. Nanti ya dulurku iki warok saketi iki kok ora ana ketok-ketok iki. Tapi nang kono itu kita wis ono ya. Gak kono kameramen. Wis di perkampungan ya. Kono ya iku. Kono kameramen. Iku. Kita perkampungan. Yuk kene yuk. Nggak tahu deh ini di perkampungan iki kameramen. Warak seketi. Mbah warak seketi. Panjenengan andi panjenengan. Kula niki ya arep petuk sampean. Warak seketi. Iku nang ono. Karena perkampungan iku ya. Tapi kok ora nek tanda-tanda iki. Apa iku Padepokan ya? Padepokan kono iku. Iku ning dhuwur iku. Kene, cok ini. Itu kono iku. Iku Padepokan iku. Kemarin Pak, yuk kita. Yuk kita iki. Mbah Jasuman arek ngintai dhisik iki. Apa nang Padepokan kene apa? Padepokan iku penan iki. Iki. Yo Padepokan iki ya. Ini. Iki. Apa ana kono ya? Tapi kok sunyi ya? Kok sunyi kok. Wah. Nanti lah iki, ora saketi iki. Cok kameramen kata iku. Ning omah kae on maning duri kok. Cok kene kameramen. Tuh. Nanti iki dulur ki ora saketi iki. Langsung nang kono ketoke. Padepokan iku. Padepokan iku ketok iku. Kok iki sunyi-sunyi ae ya. Senyap ngono ora ana wonge. Ya iku Padepokan lho iku lho. Ora saketi. Wah, ora ono iki. Para sedulur, ya para netizen. Coba yang ada tahu di mana Warak Saketi, tolong di komen loh. Para netizen, tunjuk beritahu sama Mbah Jasuman. Maksudnya ngono, didono ambil kula iki Mbah Jasuman. Andi Warak Saketi ku kok ora ana ya. Tapi wis lah. Iki Mbah Jasuman iki wis petuk iki daerah Padepokan. Wis Mbah Jasuman balik ae lah. Ora enek ketake Warak Saketi iki. Karena iki Mbah Jasuman pun engko arek ngedol iwak meneh. Iwak gogohan wingi ku wis engko matek pulang ora didolne iki. Ya wis Mbah Jasuman arep balik nang omah iki ya. Yuk kameramen balik dhisik nang omah iki. Nang kono iku kotoke ya, Padepokan ya. Dak kono kameramen. Kotoke ana iku ya, ya. Ketok kameramen. Oh, iku ning dhuwur iku Padepokan ya, ya. Ya wis ora, yuk apa-apa yuk. Carane yuk. No, para dulur-dulur saya ngerti ambek Warak Saketi deke saiki nandi ku ya komen ya para netizen. Ya komene lho. Dudono ambek kula iki Mbah Jasuman iki pengin petuk ngono. Tapi ketoke Padepokan iku senyap-senyap. Coba delokne kameramen. Kono ning omah dhuwur iku. Senyap ya. Ya wis ora apa-apa yuk, kita rono yuk. Iki. Walah. Nanti iki dulurku iki tekan Jawa iki ora ana
batang irunge iki. Allah, kowe lah para sedulur-sedulur, para netizen, yo semoga para netizen Mardaling I love you. Ku cinta padamu untuk semuanya yang ada dimanapun Anda berada, ya mau di luar negeri, mau di dalam negeri juga ya. Untuk di Padepokan itu salam hormat Mbah Suman sama Mama Skaryo, pendiri Padepokan Sendang Sejagat. Ya, moga-moga di perkampungan perdukunan itu ora ono meneh ya engko ning ganggu-ganggu Padepokan. Semoga itu ya kene ya. Masuk pulau niki ya. Masuk pulau niki perkampungan perdukunan niku iso diberantas ngono. Semoga para sedulur-dulur bisa membantu. Pulau niki Mbah Jasuman ya kepinginnya bantu rono, tapi urung petuk iki dulur kita ning saka Jawa iki waras seketi. Ya mbok menawa engko nek wis iso petuk waras seketi, kula langsung nang Padepokan iso petuk Mama Skarya ngono para sedulur. Ya ngono ae ya para sedulur-dulur. Ya sekali meneh awak kula niki gawe para netizen sing ora saged iku nandhi iku ya di komen ngono nang kolom komentar iku nek Mbah Jasuman ku mbok menawa iso petuk, karena tujuan Mbah Jasuman iki ya jenenge dulur saka ada saka Jawa kono ya Mbah Jasuman arep petuk lah. Engko disanggane Mbah Jasuman iki ora gelem pendekatan persahabatan. Nek petuk kan iso menjalin persahabatan persaudaraan yang menjadi erat para netizen ya. Jadi ngene ae. Para sedulur-sedulur. Iki kan lagi apa ini? Ya, kalau kata orang itu lagi rame-ramenya ini. Lagi rame-ramenya ini permasalahan apa itu? Rame-rame. Perkampungan perdukunan sesat. Kok ono-ono iku perkampungan perdukunan apa? Perkampungan dukun sesat iku enek niat arep menyerang Padepokan Sendang Sejagat Mama Skarya. Walah. Kula niki ya kok rasane ngono. Oh, arepane iku. Sapa pemimpinane pendiriane iku? Ning nang perkampungan dukun sesat iku. Walah, enek pacet iki ya. Allah iku apa iki? Ya, jadi ngono ae. Para netizen ya dikomene. Ya, iki Mbah Jasuman arep bali iki dhisik. Oke, yuk. Mbah Jasuman balik dhisik. Oke. Jadi iki aku ngoten iki kok adol iki, guys. Yo, mbok menawa aku arek ngucapke salam ngono ya kameramen ya. Iya, kameramen. Ya karamene nganggo ae. Ya wis kene ae. Para sedulur-sedulur. Nah, nyandipun ya para netizen, mungkin ya sampai nang kene ae lah. Wis kula adol ana iku nang anu kok payah kameramen iki. Wong kameramen iki untuk nang kampungan iki kula nang pinggiran kampung iki. Ya, semoga kabeh iku ya ndoake Mbah Jasuman. Ya sampai nang kene ae wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para sedulur-sedulur.